jenazah kula hormati sepindah dumateng para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh, masyarakat Dusun Gianti engkang tansah kula hormati wonten ngarsanipun Bapak Kiai Muhammad Nazib engkang tansah kula derai. Dumateng sedaya keluarga engkang tansah kula hormati, engkang kula hormati peserta Ramben saking Kepencar Wonosobo engkang tansah kula mulyakaken. Dumateng para wali santri, santri Anwar Tauhid Gianti engkang tansah kula hormati. Puniko acara karnaval dalam rangka menyambut khataman dan tasyakuran Pondok Pesantren Anwarut Tauhid Gianti. Agenda acara karnaval keliling rute Desa Gianti. Sadaringipun kula bacakan urutan kagem barisan karnaval. Engkang sepindah mangke wonten ngajeng saking Banser Kecamatan Temanggung. Kaping kalih kelas Meriti Alvia saking Pondok Pesantren Anwarut Tauhid Gianti Putri. Rombongan ketiga Jurmia Putri Anwarut Tauhid Gianti. Kalian menempatkan diri, Mbak. Yang keurutan keempat drum band saking Kapencar Wonosobo. Mangke nomor sekawan. Lajeng menempatkan di belakangnya. Tempatnya di Bu Ulu. Kepada anak TPQI Nailul Ulum kepada tim ini. Kepada TPQI Nailul Ulum kepada menempatkan di belakang. Sekarang ini umur 20 tahun ya kan. Apa nih? Ayo cilik. Bener sih gak nih. Jangan telung, Pak. Jangan telung. Jangan rolas. Jenenge grup Ramben. Halo? Grupe jenenge Sari, Pak. Tak sawali, Pak. Ada. Nah, ini bisa. Cakap pencap. Ramben mau ke mana coba? Jam 8. Setengah 8 jam 8. Kawula minangkani talangipun matur saking sedaya keluargi keluarga besar Pondok Pesantren Anwarut Tauhid ngaturaken agunging matur suwun dumateng rawuhipun panjenengan sedaya ingkang sampun nderek amargi bagya acara akhirus sanah akhirud dirosah Pondok Pesantren Anwarut Tauhid kanthi menika kawula minangkani talangipun atur saking sedaya keluargi ngaturaken jazakumullah ahsanal jaza mugi-mugi kawula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan kaberkahan pinaringan wilujeng dunya akhiratipun pinaringan di
dipun gampilaken sedaya urusanipun, urusan dunia, urusan akhirat. Amin, Allahumma amin. Segede wonten mriki kawula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya minangkani salangipun matur saking keluarga besar Pondok Pesantren Anwarut Tauhid ngaturaken matur suwun sanget. Kula sekapi semanten mbok bilih wonten klinta-klintenipun anggen kawula matur, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Monggo acara menika kita bikak sareng-sareng kanthi wawasan umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala ali sayidina Muhammad, sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka narja indana min amalina. Faghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khathayana kullaha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa liman shayakhina wa li azwajina wa li aulaadina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal muslimina wal muslimat al ahya'i
ayat. Ayat.